pateni apa tak bacok cengelmu nanti rumah cangku bar sedekah harta dhewe sedekah ki nuwun sewu tenaga sedekah tenaga ki akeh Pak akeh contone wong dandan-dandan laden apa laden ngene iki wis matur nuwun biyodo termasuk apa ki sedekah tenaga ngiwangi sabiyantune Bapak Maksud nanggone kagungan kersa iki wis dicatet pinangka amal kebaikan insyaallah swarga cadangan amin Pak Maksud iki wis jelas calon swarga wis penuh gelem nanggap wayang ngibur wong akeh swarga iki jelas Pak Maksud Bu Maksud sekeluarga iki swarga awit nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji lah nek sing dongane wong sakmene kae iki lho wis wali pira ki sing dongane Pak Maksud akeh banget jelas iki wis tenan klebu ampean sakloron umpama ndedonga mring ngarsane Gusti iki donga apa ora nganggo donga wicara nganggo disanepakne tetembangan umpamane selawatan lagi kata sanget to nek selawatan aku gak iso aman karo sampean gak iso aku ora ngapal kok ya Mas Yudo iso ya manut Mas Yudo ngomong iki aja ngisin-ngisine lah awake dhewe iki mewakili dagelan pondok seluruh Indonesia awakmu aku urung kok lah iki tak jak nang pondok 3 sasi lho pondok bersalin niku lah ngono kan ya kudu iso to paling tidak awake dhewe selawatan. Sapa sing gelem maca selawat insyaallah bakal entuk syafaat. Pitulungan saka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin amin. Lho iso pra selawatan? Ora ono, Pak. Ya salatullah. Ndang ayu. Salam ngono lho goblok lho wangel kandhanan. Ngono nesu lho Pak iki. Ngono iki disetel kok omah ngono. Setel kok omah iso lho. Wis kene aku sing dalang. Sang saya dalu. Ora iso ngono kok dalang. Salatullah. Terus Bapak. Salamullah. Lah ngono ya iso ta. Ya alon-alon. Ala Tuhan Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin. Malah tak dilat lho kowe. Maksudnya ben gaya lho ben gaya. Apa enek wong selawatan karo Romai Rama. Romai Rama itu kalau nyanyi pakai bahasa Judi. Cet. Merajuni cet lho. Gaya. Lah terus saya ngono kan terus selawatan. Sholatu. Apa enek ngono ki? Mesti ya bener. Sholatu lah ngene iki. Ya hukum panggungnya kan harus menguasai awake wong panggungan kok padane karo sah-sah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Setole. Iki selawatan kok olehmu. Ora menembak kok ngono. Lah kono ngejake ngene-ngene lho Bos, saya kacane ya golek to kowe. Ya harus sentil toh, walaupun ini lagu-lagu sholawat tapi kita harus sentil. Bagaimana masyarakat itu paham dan masyarakat menyukai sholawat. Oke. Ora iso iki. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhe, omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Maskun. Ceng ceng tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang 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 tang. Pintere Mas Percil kok ya iso le tang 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 tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang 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 tong ting tong tang. Wes. Antem montongmu wis. Mahsun apa Maksun? Pak Mahsun. Mahsun. Bisa ta ya? Bisa. Ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe apa omah wis ora? Mah wis. Lah iki saiki apa sing kedua? Terserah kowe apa. Sing kayu kena digawe apa ya, Pak ya? Gawang ya, Pak ya? Gawang ya. Iya. Gawang. Gawe gawang. Gawang gede, gawange sapa? Gawang gede gawange Pak Masem. Tong dinten tak pancene gawange Pak Masem nika gede sanget. Dadi plawangipun gede, tamu-tamu mlebune nggih saged lancar, saged mlebet sedaya. Masyarakat nggih saged menikmati pagelaran wayang. Napa melih dalange sampeyan sineng kuyung para sinden-sinden lan Iki lho, dang jeng ngono lho. Kowe ngendangi ora nganu blas lho kowe iki. tantang jeng. Lah ya iso tong dinten tak pancen ngeten lho Pak kok. Ayo.
Ana ayo. Iki sing rasa ya. Iso lho kudu iso. Sebarang. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan go wadah manuk. Manuk gedhe, manuke sapa? Manuk gedhi. Sapa ora? Waduh. Sapa ora? Jiocos kowe mawur. Iki ngapa ta wing ngono kok bingung lho. Digawe anu ya diadah kucing ya Yo kurungan. wis ngarep manuk ya tetep manuk ta. Kirek ya. Apa enek kurungan wadah kirik? Nanti kan yo manuk, iso apa ora? Tikus ya. Ora enek tikus. Tikus kene gedhi-gedhi lho, Dik. Iya, Pak. Lah lho semono-semono ngerti lho. Iki menungso goblok. Kuwi mirsani kon dhuwur kecek. Kuwi tikus buntute ndek ning ngarep goblok. Iso aku lendang to. Pertanyaanmu kelendang. Iya. Iso aku. Ku manuke Alah. ana sing ngarep apa, Pak? Ana gendeng. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhi, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Masun. Nang ding tok tang tok ding tok tang tok ding tok tang tok ding tok ding tok tang tok tang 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 tang. Kok sing kedua jerute ping pindho, Pak ya? Iya. Cerut. Lah, ya rono lah, Pak. Urung kok dijajal lho. Ya dijajal lho, Pas ya. Ana cerut Jangkrik. Kuwi lho goblok. Iya. Ana kayu digawe apa? Ana kayu gawe lemari. Lemari gedhi lemarine sapa? Lemari gedhe, lemarine Pak Mas. Dong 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 tak dong dong tak dong dong tak dong dong tak dang cerut. Ye, Sepengi ngecrut pindho. Lho, Dik. iya. Iki ana apa kurungan, Pak? Kurungan wae. Ana kurungan. Manuk kurungan iku enggak ada manuk to Nggih, Pak Eko ada. biasane Oh. nggih. Biasane yo kena gedawan Ducarowo, Nggih, manuk manuk. kacer. Pleci barang niku nggih. Wis ta, wis Iya. comonge. Ana Nek macan niku dikerangkeng nggih Pak Eko macan. Gajah barang dikerangkeng biasane ngoten Lambene nggih. aja nyolong. Iya, Lah ketek barang diranting. Nggih diranting nggih. Ana Nek sapi dikandang lho Pak Eko. Iki lho wangsulane aku iki. lho. Iya. Ana kurungan ge ada apa kudu manuk lho, Pak. Ana kurungan nggo wadah manuk. Sok kurung manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhe urungane gak sedeng. Ciut Dik gak sedeng lho. Berarti manuke gegeden. Gegeden. Manuke sapa, Pak? Manuke Pak Eko. Ya lumayan lah. Ya Tapi lumayan. Pak Masun digekne terus Bu Siti Zulaikah Bu Siti enak ya? Oh iya no. gawekne to. Iya. Bisa ora? Bisa. Ana kerdus nggo wadah apa? Ana kerdus nggo wadah TV. TV gedhe, tipine sapa? TV gedhe kadane Bu Siti. Asik, dang. Asik. Dang. Eko Pak Masun. Masuk Pak Eko kowe. Ayo, Pak. Lihat, Pak. Ana dompet nggo wadah apa? Ana dompet nggo wadah kalung. Kalung gedhi, kalunge sapa? Kalung gedhi ngene Bu Siti. Dang. Cerut. Asik. Cerut. Sing ngecrut sapa? Pak masuk. Alah. Oh iya ro, Ora garap lho mesti paramu lho kok mesti gak iso blas kowe iki. takon Ana gelas nggo wadah apa? ana gelas nggo wadah susu. Susu gedhe, susune sapa? Ayo di cerut tok tidak. Iya kalau jawabanmu kalau ndi? Susu tak tapuk lambemu kopi ora iso to kowe iki. Susu ya susu kok ngarep. ya, kopi. Ngarep susu aku ya. Ya, ana susu. Ana gelas. Ana gelas. Nggo wadah apa? Ana gel. Ya no. Nggo wadah susu. Susu gedhe. Ayo ngomong ora sedeng neh susu Ora. apa? Susu gedhe
susune iki. Lah. Ngawur. Nyepelekne. Nyepelekne sidane Pak Eko. Aku